Ayo dulur, nang ayo padha bangun desa ayo. Bangun desa Bradah Blumbang. Monggo. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe kang akeh hasil gunane. Ojo malas munda apa yen kepengen urip kang mulya.
Kangge Pak Kasut Tare, Pak RT Pak Rio gini. Oh Pak RT kali Pak RW, Pak Slamet. Monggo panjenengan dipun kituni gendheng saking Pak Dadang. Wong iki jelas krungokno iki. Monggo sipun ngasta sampur monggo. Sepeda malih Pak Dadang kitun gendheng Bapak Kasut Tare, Pak RT, Pak RW kalian Pak Slamet sugeng midhangetaken saking Pak Dadang. Monggo.
monggo. Ayo tandake yo. Monggo nggih. Tandake panjake talame monggo. Iki lho daganganku telorot. Ser. Ora mentolo kate kayak 20 ya ora mentolo, tetep 100. Temen sasukan. Alhamdulillah dulur, mari ngetokno lamaran, Cak. Yes. Ngapunten bolong ya. Pak Dadang Krai, kula sampun nyampe ten lokasi ya. Bapak Dadang tarik dadah ya. Pak Dadang Krai so Bu Dadang. Segan. Budal delok bagus. Ora cover turu ya. Ape ngomoni ae. Aku kelingan kopo kae mingin tak golek ring jagat tulisan warna abang tondo isih sayang jangan kupon asmara biyen kae tak antuk tresno tanpa pantah tanpa kloso buat kabute keteman asmara Gubuk kae penwati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebatrito Pak Dadang terima kasih matur nuwun tengah wage suwun Pak Dadang kate gagat rino catatan sakjroning ati datang luntur saya merati
panggil Bapak. pasang jarawang ya mas pangodange kadang werda
yang juragan kerai. Suwe ora jamu. Jamu adek, nah iki wis. Jamu godhonge telo. Seger deh malah. Wis suwe Mas ora nate ketemu. Ketemu pisan kok digawe gelo. Suwe dek ora tau jamu. Jamu cak Jamu godhonge rawe. ketel cak. Apa-apa parian wis suwe dek. Ya Aku ora ketemu. Ya ora ketemu. Lah kok wis ana sing duwe. Sukan aku nek duwe. suwe ora Pagadong maneh jamu Dik. jamu godhonge koro. Bang, lah buke neni kok delok apa ngono kelemahan neni. Ora nate ketemu. Oh, gak piye to, Dik? Ketemu pisan kok digawe gelo. Suwe Dik. Ora tau jamu. Jamu cak Jamu lah kok dicampur pikulan. Gak apa-apa lho Dik paringan kok. Wis suwe ora tau ketemu Dik. Bareng ketemu kok ngajak akal-akalan. tukangna Apa? jajan apa wae. Kok duit teh kon kok jajan. Gak rapi. Ya lu ya katon kan. Aku iya mau. Ya lu ya katon ora satuku. Tarik napas. Terus Wong lanang sapa wae. muga-muga aja aku. Nek gak masar kuwe aku ya apa. Suwe Dik. Iya Mas. Ora tau jamu. Jamu cak. Oh, ketemu jamu. Lah kok ponan bojone wong. Wes suwe Dik. Aku yo ora tau ketemu. Arep ketemu. Jere Pak Gatot buke neni kok domblong. Bab Mas Minut Aminuddin di Kabupaten Kawasan Balongan Gresik, Jawa Timur, Indonesia Raya. Sugeng siang Mas Minut. Kakek Babu Neni, Mas Gen Mersani ya. Kita terang menurut Bapak Gatot. Bu Gatot, nek keracik jangan jangan tuh. Aku rumah Bapak lo. Aku lagi teko. Masuk berangkat sedang panguripan derajat. Kerocokan Banyuwangi Raino bengi sing
gandeng tangan ning pinggiran pinggir pasisir garang jokan bisik-bisik semayanan janji-janji arep urip barengan sirih-sirana mek gandingan gending asli Banyuwangian sirih-sirana mek gandingan gending asli Yeay, spesial kantor banyak Pak Cari siswa Ranjo Kayeng iring ibang ya. Mas Iko, dakon kita ditunggu Pak Cari siswa Ranjo ya. Sebandun bantu Pak Cari Kayeng iring ibang labangan ya. Mas Iko, buat Mas Iko. Mas Iko Purbaya ya, bagi Mas Iko Purbaya ditunggu pacare. Oke bolo-bolo wonten kaya wis dak OTW berangkat. Sapa sing ora
putra segrenang Seger tenan dong, wis tenan. Kondur Bu En. Bu En. segrenang Tenan kok ini. Aku kedanan dak Yona rino wangi mbok tansah kelingan kelingan terus kok nang kedanan hujan oh yes ibarate ojo kayu litang tadi ngambung kabeh aku yang jalan ambung kok tak rewangi pati keninang seger pamriye sweger tenanang seger Bu Er karepe lolo atine sakno bisa keturut iso ngono kok diatur putra nang ya piye urip bebarengan wiwit biyen mula dak aku nek wis kanca aku rela tanpa padha donya Joko melarat untuk wong pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis lanjutne Panci napa to Dik kowe Ya. didhawake ora sida kae mundur gagal karo wanita ayu coba ayo ya wis sing padha sugih apa nyekit bantu sugih nyekit kok ora nyana lan ora lekewang yen sliramu iso piye tega palakrama Molon parane yen bengi sauker tenan rembulan jenenge enak kaya ngene ndak rasane wong ora duwe tresno teman mbok anggap sepele srengenge mulan parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dene tresno mumo kok anggap sepele kapelot selendang biru Cih, spesial kalau teman-teman Bajung Nomompo utawi Mas Jamuji ya kita bantu sumber Jawa spesial kali Mas Jamuji baik yang kedua sumber Jawa sugen siap Babu Neni buatan sumber lo Babu kalian Babu Neni logam Babu Bu Gatot karo keracik joget kopi sak gelas Bu Gatot jen pero lagi tangi
Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Mantun iki persiapan meja 2. Yo warga Dranda Blumbang guyub rukun bangun sedang mulai bangun desa. Spesial kangge Babu Neni Babu. Semoga panjang umur sehat selalu. Delok dong Babu. Bukanan. Ya, matoy. Tempak. Ayo dulur bangun sedang supaya